الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صلى الله عليه وسلم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Budi. Halaman pitu ni. Okay. In Rifan Tolako. Budi. Oh, saya cari di Musa ni. Oh, okay. Halaman pitu ni. Halaman pitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fantolako mongko budalan sopo opo alburoku burok niku anu nggih solaita bimadyana niku nggih oh sak badane niku. Fantolako mongko budalan sopo alburoku burok yahwi hale melaku sopo buruk bihi kelawan gawa Kanjeng Nabi. Summa kola mongkon li ngendika lahu marang Kanjeng Nabi sopo Jibril malaikat Jibril. Inzil muduna sapa panjenengan fasalli mongko salata sapa panjenengan fa fa'ala mongko nuli agawe sapa Kanjeng Nabi summa raqiba mongko nuli numpak sapa Kanjeng Nabi ola dawuh sapa Jibril lahu marang Kanjeng Nabi atadri apa to ngerti sapa panjenengan aina ing dalem endi salaita salat sapa panjenengan. Terus niki Kanjeng Nabi niki mpun salat ketiga nggih. Pertama teng kene Thaibah teng Madinah, kaping kalih teng kene Madian, nah sing ketiga niki teng kene Turi Saina. Nggih. Tenggane Turi Saina. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi lah boten. Kala ngendika sapa malaikat Jibril, "Salaita salat sapa panjenengan bi Turi Saina ana ing Turi Saina." Haitsu kala haitsu kallama ing dalem endine nggon gunemi sapa Allahu Gusti Allah Musa ing Nabi Musa. Nah niku tengene tengahe niku qalu haitsu kallama Allah Musa ai fa huwa
tegesi utawi turu Sayna iku makanul munajati panggonane munajat bebisik watajalilan ngedeng al-khosi kang khos bi ahlil ikhtisos lawan ahli ikhtisos wa hadza utawi iki makanul munajat huwa yahadza iku illatun nuzuli iku alasane temurun wasolati lan salat iku salat nanggone panggonan sing nanti diambah para saleh kados kala wingi niku tabarukan ngalap barokah ngoten. Dadi artose nggih panggonan sing nanti disinggahi nanti dipanggoni wong saleh niku wonten asare nggih wonten pengaruhne jelas niku wonten pengaruhne kados masjid kados napa mawon pokoke sing nanti ditinggeni tiang-tiang saleh niku wonten pengaruhne. Makanya Nabi sholat tenggen limo, lah niku pun isyarah bahwa kanya Nabi niku badhe di paringi kewajiban sholat limang waktu. Suma balagho mongkonuli tumeka sapa kanya Nabi ardon ing bumi babadat mongko pertelo lahu kedue kanya Nabi apa kusurus syami piro-piro omah panggunge wong Syam omah panggunge negara Syam. Bareng kanjeng Nabi melampah niku ketinggal omah omah-omahe wong Sam niku sing omah panggung dhuwur-dhuwur ngoten niku ketinggal. Faqala mongkon ngendika lahum marang kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril inzil muduna sapa panjenengan fasolli mongko salata sapa panjenengan. Fa'ala mongkon nuli agawe sapa kanjeng Nabi. Sumarokiba mongko nuli numpak sapa kanjeng Nabi fantolako mongko budalan sapa kanjeng Nabi sapa alburaku buruk yahwi halilumaku sapa buruk bihi kelawan gawa kanjeng Nabi. Faqala mongko nuli ngendika sapa malaikat Jibril atadri opo to ngerti sapa sira aina ing dalem disolaita salat sapa panjenengan kala dawuh sapa kanjeng Nabi lamboten kala dawuh sapa malaikat Jibril solaita salat sapa panjenengan bi baita lahma ana ing baita lahma. Baita lahma niku wairu munsharif nggih sadar lan ajusin niku diwaca mabni fathah kali-kali nih bi baita lahma ana ing baitul lahma. Nah, baitul lahma niku ismu qaryatin. Nah, jenenge desa. Ilqa Baitul Maqdis longgone arah Baitul Maqdis. Summiyat bidzalika li suquti Isa alaihi salam biha min batni ummihi bilahmihi. Ngoten. Ada testiarani Baitul Lahma niku mergo wong mriku lahire Nabi Isa sangka wetenge ibuke bilahmihi kelawan napa daginge Nabi Nabi Isa li adamil qabilah. Qabilah niku dukun bayi. Mboten wonten dukun bayi ne waktu niku nggih. Li adamil qabilah ora krana ora anane dukun bayi. Ai adabati izaka. Wa adamu wujudi khirqatin. Mboten wonten gombal. Mboten wonten pipih ya. Talafahu kang membalut kang belebet apa khirqah ing Nabi Musa biha kelawan napa namine ummihi niku. Lah niki terusane fa hadhihi arba'atu mawadhi'a nggih. Dados niki pun ping papat iki tetanggon Thaibah Madian Turi Sayna lajeng Baitul Lahma. Wa sayati khamisun. Nah, engko nanggone salat nanggone panggonan kaping 5. Wa huwa Baitul Maqdis. Baitul Muqaddas nggih nggih, Maqdis nggih nggih. Nazala li salati biha. Nah, temurun kanjeng Nabi li salati biha ana Baitul Maqdis. Nah, lajeng fayushiru mongko isyara sapa kanjeng Nabi fi sayri ing dalem lumakune kanjeng Nabi ila rabbihi marang pangerane kanjeng Nabi ni anna dinahu sak temne agamane kanjeng Nabi iku yubna yubna nggih
mboten yusna tapi yubna iku dibangun apa dinihi ala khamsi shalawatin ing atase 5 pira-pira salat. Pun. Faqala mungkonuli haitsu wulida ing dalem dining kon dilahirake sapa Isa ibnu Maryam. Sapa Nabi Isa ibnu Maryam kang dadi putra lanange Siti Maryam. Nabi Isa niku nggih dinisbatno dhateng Siti Maryam wong mboten kada bapak. Nggih, mboten kada bapak. Siti mboten kada bapak. Pun. Wa bainama lan ing dalem suci waktu huwa utawi kanjeng Nabi iku yasiru lumaku sapa kanjeng Nabi alal buraqi ing atase numpak buruk. Izra'a mongko dadak ningali sapa kanjeng Nabi ifritan ing ifrit minal jinni sangka jin. Itu dadanan kanjeng Nabi niku weruh ifrit. Ifrit niku huwa al adi al khabis iku jin sing disatru, jin sing dimungsuhi. Ifrit niku termasuk jin niku, jin-jin ifrit niku. Al khabis kang jember minal jinni. Ya telubu kang nejo sapa ifrit hu ing kanjeng Nabi ayak situ tegese nejo sapa ifrit an nabiyah. Biha kelawan syuklah, syuklah niku obor. Nggih. Khalfahu ing dalem burine kanjeng Nabi. Wan nabi utawi kanjeng Nabi iku yaltafitu iku noleh sapa kanjeng Nabi ilahi marang ifrit. Lian duro perlu ningali sapa kanjeng Nabi halahu ing tingkai ifrit. Kanjeng Nabi ngene perlu ditutno ifrit nang burine mbek nggawa obor iku ditoleh kali kanjeng Nabi. Nggih. Walali fazain lan ora krana walali khaufin ora krana wedi walali fazain lan ora krana kaget mboten. Kanjeng Nabi mboten kaget mboten wedi oleh memburi nyawang ifrit niku. Lima krana perkara alim takang ngerti sapa sira min kuwati yakinihi sangka kuwati yakine kanjeng Nabi. Saya masih nyawang ifrit nggih mboten wedi nggih mboten kaget. Mergo keyakinan kanjeng Nabi mboten kuat mboten. Pun. Ah niku ifrit niku nggih. Ya telubu hale nejo sapa ifrit hu ing kanjeng Nabi bisuk latin kelawan gawa obor minarin saka geni. Kulamal tafata indal menalikani noleh sopo kanjeng Nabi ro'ahu mongko ningali sopo kanjeng Nabi hu ing ifrit. Fakola mongko nuli ningali fakola mongko nuli ngendika lahu marang kanjeng Nabi sopo Jibrilu malaikat Jibril. Ala u'allimuka opo to ora mulang sopo ingsun ka ing sira kalimatin ing piro-piro kalimat. Pun gampangane nerjemah ala u'allimuka niku ngeten kon gelem lah tak ulangi ya ngeten nggih. Terus malaikat Jibril niku ngendika dhateng kanjeng Nabi, kanjeng Nabi panjenengan kersa napa kula ulangi kalimat menawi jenengan ngucapno kalimat niki mangke ifrit niku bakal jungkel nyosop nonggone cangkeme ngaten. Dadi jungkel nang cangkem niku napa jenenge nyosop ta ngoten nggih bakal nyosop ku nah engko obore ya bakal mati bakal sirep bakal padam ngaten. Nah terus jenengan purun ta kersa napa kula ulangi kalimah nek niki jenengan waca ngoten nggih jenengan wirid ngoten. Ora ifrit niku mesti nyosop kok mak. Obore mati. Ngoten. Niku maksudine niku ngoten nggih. Ala wa alimuka niku. Ala wa alimuka apa toh ora mulang sapa ingsun ka ing panjenengan. Oh nggih, nggih, nggih. Kalimaten ing pira-pira kalimat takuluhunna kang ngucap sapa panjenengan ing kalimat. Idza qultahunna nalikane ngucap sapa panjenengan ing kalimat. Taufiat mongko sirep padam apa syuklatuhu apa obore ifrit wa kharra lan jungkel sapa ifrit livihi marang cangkeme ifrit niku macane livihi ngoten nggih
famun asale famun mergo di iropi kalian irob lamel huruf irob nakes anu. Nah niku terus napa namine alamat ngangge ya niku nggih famun asale ngoten. Wa kharra lan jungkel sapa ifrit li fihi marang cangkeme ifrit are nyosop wa kharra li fihi niku. Faqala mukonuli ngendika kirang niwe ditambahi mawon. Dikai garis red ning ser faqala ngoten. Faqala mukonuli ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bala nggih. Jawabe ala wa alimukan niku nggih. Purun ta panjenengan kula ulangi kalimah menawi panjenengan ngucapno kalimah niki mbon pokoke makai frite bakal nyosop. Nah, jawabe kae Nabi, nggih, bala. Faqala mongkon ning ndika sapa Jibril malaikat Jibril. Kul ngucapo sapa panjenengan titik loro. A'udzubi wajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna birrun wala fajirun. Nyuwun lindung min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitanil laili wan nahar wa min tariqil laili wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman. Nah niki nek diwacana niki pun ifrite niku bakal nggih jungkel pun. Nah le bacaan-bacaan ngeten iki saking hadis-hadis ngeten niku pun ora usah golek ijazah rono-rono hadis ngeten iki wawon yakini diwaca yakin ngeten pun. Pun dadi kul ngucap sapa sira a'udzu nyuwun reksa sapa ingsun biwajhillahi kelawan zati Allah. Nah niki tengah-tengahe niku wonten kula wacana ngono nggih. Ai atahassanu tegese nyuwun lindung sapa ingsun. Wa astajiru lan amrih selamat sapa ingsun biwajhillahi kelawan zati Allah. Nah, wajillah niku sing dimaksud zati Allah. Ai zatihi tegese zati Allah al-muqaddasi kang disucikake. Utawa wonten tafsiran liya, tafsirane ngeten. Aulahu utawa iku kedue Allah taala alimahulur Allah wajhun utawi wajah. Berarti nek biwajhillahi kelawan wajahe Allah. Berarti Gusti Allah kagungan apa? Wajah. Ini ngene Al-Qur'an sebute napa namine ayat mutasyabihat. Ya Allahu fauqa aitihim ar-rahmanu 'alal arsy istawa. Kali ngene nggih, Gusti Allah nang kene singgasana. Berarti kaya raja lungguh ngoten. Ya Allahu fauqa aitihim ajeng napa namine wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Lah niku tunggale. Berarti nek miturut ulama khol, ulama salaf niku mboten usah ditafsir nggih. Aula huwajhun. Gusti Allah niku nggadah napa? Wajah, ngoten. Kagungan wajah. Lah niku maksude ngoten. Terus aulahu ta'ala wajhun. Cuma wonten terusane. Lan alamu kang ora ngerti sapa kita hakikatahu ing hakikate wajhun. Munazzahun tur den bersiake den suciake anil jari hati sangka anggota badan wal jismiyati lan bangsa jismiyah wal aridiyati lan bangsa kang anyar teko. Aden wal awalu utawi pendapat kang awal iku tariqul kholafi iku dalane ulama kholaf. Kholaf niku ulama sing anyar. Kholaf buri, ulama buri. Itu ulama sing anyar-anyar niku nggih. Wal wasani utawi pendapat kang kaping pindho. Nah ini sing pendapat sing awal niku nggih. Biwajillah aidzati
al-muqaddas. Tapi nek pendapat sing kaping pindho, Allahu taala wajhun. Nggih saged dimaklumi nggih. Nggih, mun. Wasani utai kang kaping pindho iku tariku salafi, iku utai pendapat kang kaping pindho iku tariku salafi dalane utawa pendapate ulama salaf. Al-Karimi al-Mu'ti al-Wahhabi al-Mustahili alaih. Pun lah sifate napa namine Allah al-Karimi kang loman. A'udzu nyuwun reksa sapa ingsun biwajhillahi kelawan dzati Allah. Al-Karimi kang loman. Di mana ni loman kenging mulya kenging. Al-Karimi kang mulya ngoten kenging. Cuma ni ngene tengah ini ku al-karimi al-mukti nggih kang aweh, al-wahabi kang akeh paringe, al-mustahili kang mustahil, alehi ingatasi Allah apa dituhu suwalie al-karim Gusti Allah medit bakhil mohal. Gusti Allah ku loman wis gak ana wong loman kaya Gusti Allah. Gusti Allah medit iku mohal ngoten niku. Mboten mungkin mohal. Al mustahilu diddu. Wa huwa utawi al karim iku naktun iku sifat. Lil wajhi kedue lafat al wajhi au lillahi utawa kedue lafat Allah. Pun terusane. Wa bi kalimatillahi lan kelawan piro-piro kalimai Allah at-tammati kang sempurna allati kang layu jawi zuhuna kang orang liwati ing kalimatillah sapa birrun wong kang bagus wala fajirun lan ora wong kang lacut. Nih. Lah kalimatillah itamah niku napa? Kalimatillah itamah niku wonten sing nafsiri Al-Qur'an. Kados teng ngaji teng kene Al-Adkar Nawawi mboten paham. Napa ngaji? Anu kula tak seling. A'udzu bikalimatillah itamati min syarri ma khalaq. Lha kalimat itamah niku nggih. Napa namine? Al-Qur'an. Wonten sing maksane Al-Qur'an. Jadi nih kula nyuwun lindung kelawan zati Allah. Tak ngoten ta nggih. Kula nyuwun lindung kang loman lan kula nyuwun lindung lawan piro-piro kalimai Allah rupane Al-Qur'an. Mboten. Ah wonten sing mastani kalimatillah niku sifate Allah. Mulane kula wacana nggih. Wa bi kalimatillah allati la tanfudu kang ora entek apa kalimatillah. Aila tafruhu tegese ora rampung apa kalimatillah. Wa huwa utawi kalimatillah iku kalamuhu kalame Allah al-qadimu kang qadim. Lho niki terusane awil Qur'anu utawa Al-Qur'an al-azimu kang agung. Wonten malih tafsiran awis sifatu au sifatu utawa pira-pira sifati Allah al-aliyati kang luhur at-tamati kang sempurna al-aliyatu kang au sifatihi nggih au sifatihi utawa oh leres mun au sifatu utawa sifati Allah al-aliyatu at-tamatu allati la yaqtariha kang ora meknani kang ora menimpa ing kalimatillah ing napa sifatihi apa naksun kurang wala aibun lan ora cacat awin nafidatu utawa pira-pira perkara kang nerus fi khalqihi ing dalem makhluke Allah fi khalfihi ing dalem wonten ngoten nggih fi khalqihi ing dalem makhluke Allah wonten mawon ya allati la yujawizuhunna ay la yatada ay la yatad ay la yat ay la yatada ahunna ailayat addahunna tegese orang liwati batas guna ing kalimat sapa birun ay salihun taqiyun au fajirun wala fasikun ngoten pun terusane nyuwun lindung min syarrima sangka olane perkara syarrima niku min syarrima niku mutalake dateng auzu
Dados ngeten lho. Kula nyuwun lindung kelawan dati Allah kang loman. Nyuwun lindung kelawan kalimah Allah kang sempurna, sing orang liwati ing kalimah Allah wong bagus ya wong lacut. Kula nyuwun lindung min syarrima sangka alane perkara. Yan zilu kang temurun apa ma minas samai sangka langit. Lah ma yan zilu minas sama niku napa? Nggih al balak. Cuk ana apa namine? Napa namine balak niku? Nggih. Ma yan zilu minas sama ya udan sing ora mari-mari ngene. Ma yan zilu minas sama. Wonten malih kados mayan zilu minas sama ing kados angin puting. Puting beliung barang niku mayan zilu minas min syarri mayan zilu minas sama. Ya kathah lha ngoten nggih. Mayan zilu minas sama niku. Wa min syarri malan saking alane perkara ya'ruju kang munggah apa mafia ing dalem sama. Syarri ya'ruju min fiha niku napa? Nggih maksiat sing netepake godhope Gusti Allah niku. Aima yasudu ilaiha minal ma'asi almujibati lil ghadab. Ngoten. Ya iku perkara sing munggah nang gone langit rupane napa? Maksiat-maksiat sing bisa netepno godhope Allah niku. Wa nuzulil mihali lan temurune piro-piro coba wal masoibi lan piro-piro musibah nggih ngene surat asy-syura ayat 30 wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ma utawi perkara asabakum kang mekenan ya apa makum ing sira kabeh min musibatin sangka musibah fabima mongko iku sebab barang kasabat kang lakoni apa aitikum piro-piro tangan sira kabeh. Dadi anane musibah niku nggih mergo tangane menungso. Wit-witan dinteki, akhire terjadi longsor. Lah ngoten nggih, terjadi napa namine banjir bandang. Oleh mboten saged nersep banyune. Terang ngoten ta, gunung-gunung dinteki sampai apa? Sampai ya sampai dadi awak jero sing kaya ngono. Ha niku wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aitikum. Ha nyuwun lindung saka perkara ngoten niku. Ngoten maksude. Wa min syarri malan saking oleh perkara daro akan dadekake apa ma il ardi ing dalem bumi. Ha maksude daro akan dadekake sapa Allah ngoten mawon nggih. Wa min syarri ma lan saking oleh perkara daro akan dadi akeh sapa Allah ing ma fil ardi ing dalam bumi. Wa min syarri ma dzur abidalin mujamatin akhiru raun ai ma khalaqallah. Tegese perkara kang wis dadekno sapa Allah fil ardi min kulli mu'din saking perkara kang larakake akilin kang duweni akal. Yo. Au ghairihi utawa akil waksin au ghairihi hayawan gesit hayawan buas napa mboten wis pokoke nyuwun lindung min syarri madzaraa napa namine min syarri madzaraa fil ardi pokoke nggih wa min syarri malan saking walane perkara yakhruju kang metu apa mamina saking aret napa ma yakhruju minal aret luwe khusus mali. Wa min syarri ma yakhruju mina akhassu mimma qablahu. Ini sing dukur wau umum. Mimma dzaraa. Apa wae sing di sing napa? Sing didadekno kali Gusti Allah. Lah nek min syarri ma yakhruju niku luwih khusus. Sing metu teko bumi. Napa niku? Kados ula, kala jengking. Lah sing metu teko bumi. Ngoten ta nggih? Ah. Mulane nggih, ma yakhruju mina akhassu mimma qablahu. Aima yadharu tegesi perkara yadharu kang tanpa apa ma minal hawami sangka gegermetan kal hayati kaya pira-pira ula wal aqribi lan pira-pira kala jengking pun terusane
Wa min fitanil laili lan saking pira-pira fitnahe bengi wal nahari lan awan. Nah, fitnahe bengi lan awan iku napa? Ya pokoke tiap-tiap perkara sing berhubungan kali nafsu. Lan sing nungkulno menyibukkan adoh sangka eling Gusti Allah. Napa niku? Wonten bondo, wonten anak, wonten bojo. Niku wamin napa? Fitnatil laili wan. Nah, kula nyuwun lindung Gusti sangka fitnahe ing dalem awan lan ing dalem bengi. Nah, niku wamin fitnatil laili wan nahar. Jam'u fitnatin. Lah napa niku? Wahya utawi fitanil laili wan nahar iku kullu ma saben-saben perkara ta'ala kot kang berhubungan bihi kelawan ma apa an-nafsu awak. Napa apa wae sing berhubungan kali nafsune awak niki. Wastagolat lan nungkulake apa nafsu bihi wastagolat lan ketungkul apa nafsu bihi kelawan ma an khaliqia aduh sangka kang dadiaken nafsu. Tungkul sing bisa ndadekno lali Gusti Allah Jalla wa Azza. Napa niku? Min malin sangka bondo, wawaladin lan anak, wa zaujatin lan bojo wadon. Wa aula utawi kang luweh utama, kang luweh-luweh iku ghairuha. Liyane malin waladin zaujatin. Napa niku? Minal ma'asi sangka pira-pira maksiat. Ya fitanil laili wan nahar niku nggih perkara sing berhubungan kali nafsu sing ya iku rupane nggih maksiat walahwi lan dolanan. Nggih, walahwi lan dolanan mun. Nah niku min fitanil nyuwun lindung kados ngoten niku. Wa min tawarikil laili lan saking anyar tekone bengi. Wan nahari lan awan. Tawariki laili wan nahari ku napa? Ai hawadisihima tegese anyar tekoni lail wan nahar allati tusibu kang mekenani apa hawadis al insana ing menungso bagtatan kelawan ngaget. Wis pokoke nggih nyuwun lindung saka tawariki lail wan nahar perkara sing anyar teko sing ngaget-ngagetno niku. Illa tariqan kejaba tumeka yatruku kang teko apa tariq bi khairin lawan bagus. Ya Rahmanu hidzat kang Rahman zat kang welas. Nah niku diwacana ngoten. Nempun maca niku titik niki dungane pun titik e. Fangkaba mongko nulin jungkel sapa ifrit livihi marang cangkeme ifrit wa tafi'at lan sirep padam apa syuklatuhu apa obore ifrit. Pun fasaru mongko nulin titik niki nggih terus perjalanane. Fasaru mongko nulin lumaku sapa tiga nggih Kanjeng Nabi, Malaikat Jibril, Mikail. Hatta atau singgo nekani sopo Malaikat Jibril, Mikail, Kanjeng Nabi ala kaumin ingatasi kaum. Yazra'una kang nandur sopo kaum fi yaumin ing dalam sedina. Wayak suduna lan panen utawa ngunduh sopo kaum fi yaumin ing dalam dino kang weneh. Lho sedina ki nembe nandur sedina niku panen. Sedina nandur sedina panen. Ah memang nek nangane dhuwur napa namine dipun jelasaken Isra'i kanjeng Nabi niki memang khawarikun lil adat. Dados akan menemui banyak suatu perkara sing nulayani kebiasaan. Ngoten lho nggih. Jadi niki cara gampangane digambarno ngoten lho nggih. Gambarane. Engko ana ketemu ana wong sing ayu Nabi niku ketemu ana siji kaum niku ilate niku digunting. Ilate niku ketemu ana sing nggone napa namine ana wong niku ngelangi nggone bengawan getih.
itu arpe mentas ono di sawah, arpe mentas di sawah. Mangke ketemu malih. Ana wong ku digecek-gecek napa namine sirae, digecek-gecek begitu remuk balik maneh, digecek maneh remuk balik maneh. Ngoten. Kados ngatis dhuwur niku nggih. Kados sisra niku. Niki hampir sami niki, pun. Jadi wakala komin ya serunan nandur sobo kaum fi yaumin wayak sudunalan panen untuk ngunduh sobo kaum fi yaumin kulama hasaduin dalam nalikane ngunduh untuk panen sobo kaum ada mungko bali opo azaru azaru ye azaru gogo cara memiliki lu pari sawiji ngata niku balik ngata niku kama kana kaya oleh ana apa azzaru faqala mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi. Nah Kanjeng Nabi niki anglet. Nah nek sing nang dhukur nika Injil mudhun nang salat mriku teng mriku Kanjeng Nabi. Mboten mawi takon Kanjeng Nabi. Lah napa kok mboten takon? Mergo masalah ibadah iku ora usah ditakono. Lha ngoten lho nggih. Ini perintah ibadah nggih. Ibadah ngoten mawon, gak usah takon apa-apa aku salat. Mboten usah ngoten. Nek salat, nek salat. Ngoten lho nggih. Tapi weruh kejadian ngene iki Kanjeng Nabi takok ngoten. Faqala mongkon li ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya Jibril, he Jibril. Ma iku apa? Hadza utawi iki tingkae kaum, ai halul qaumi. Faqala mongkon li ngendika sapa malaikat Jibril. Haulai utai mengkono-mengkono kaum iku al-mujahiduna piro-piro wong kang jihad bisa bilillahi ing dalem ngeluhurake agamane Allah Ta'ala halimahluhur Allah. Nah ini langsung podo jihad bisa bilillah ini tudo'afu ditiklaken lahum marang lahum kedue al-mujahidun apa al-hasanatu kebagusan siji bisa berimiati dikfin lawan pitung atus tiklan. Nah ini nih sing sering kula terangaken jenengan insyaallah pun seiling ya napa namine kebagusan itu minimal niku dilipetaken 10 atas ayat manja abil hasanati falahu asru am salihah. Jenengan poso niki pun asal pinten-pinten genepe 5 lah tak pun asal 7 asal pinten sekawan apa 3 sekawan sing genep 3 yang pun 30 Enggak lagi, pun telung puluh. Makanya nih, pun telung puluh dino, nggih sami itu. Telung atus. Mulanya tanggal kali Sawal, loro telu bapak lima enam pitu, kata Sawal pitu. Berarti malam walu nih ku jenenge, apa? Dia ya kupat, tambah enam, nah, tambah enam pun swida, telung atus, swida, podo karo poso, tahun, wonten. Wonten sing arani mulai tanggal loro. Wonten sing arani pokoknya nang jero Sawal. Ya melu sing pokoknya nang jero Sawal mawon. Tanggal loro niku pun abot. Nggih, tanggal mulai tanggal loro niku tanggal siji wis wajib buka mboten asal poso wajib. Mulai nyambung nggih tanggal loro, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, nah, sampai tanggal pitu. Tanggal pitu ini kan pun riyo kupat nih. Berarti malam wolu ini pun riyo kupat. Jenenge riyo ini pun wonten posoe. Jenenge riyo ini mesti pun diawali kali poso ini pun. Nah, wonten lama sing mastani poso 6 dina ini mulai tanggal kali ini ku. Wonten sing mastani pokoknya nonjero ini Sawal. Ngoten. Nah, ini berarti podo karo poso setahun. Lho, ngoten lagi. Nah ganjaran ini kewonten sing dilipet mau ngantos 700
Atas tenggane surat Al-Baqarah ayat 201. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Sifat-sifat wong akeh kang nafakake harta benda ni fi sabilillah iku kaya sifat-sifate wiji siji. Nah, pari niku jenengan tandur, nggone sawah niku tukul, ngetokno pitung ulen, ulen. Pitung pange. Fi kulli sumbulati mi'atu habbah ana 100 wiji. Nah, 100 wiji niku ping 10 berarti pitung atus, ngoten lho nggih. Nah, terus wonten nekala niku yumfikuna amwalahu fi sabilillah. Ngoten. Amwalahu fi sabilillah, sabilillah niku cara biyen ya. Wong sing melu perang iku. Lah sakniki napa wonten sabilillah. Wonten sing ngarani guru niku sabilillah. Tapi guru sing mboten wonten bayarane. Dalam ya zaman biyen wong tuwa kan nggih dadi guru kan mboten-mboten wis pokoke mulang ngoten mawon nggih. Eh tembungane niku nggih ngapunten tembungane niku kadang wonten sing napa istilah Imamuddin ngoten niku napa namine bentawan ngoten niku oleh napa diwenehi napa zakat fitrah tok niku nek bungan niku biyen. Napa? Nggih, Pak. Kalih dukun bayi. Kula tasih eling ngoten iki. Dukun bayi biyen iku kono-kono, Pak Mudrika kono. Lha nek wayahe napa? Wayahe zakat fitrah. Mesti di dianggap asal bagian ngoten niku. Apa lagi nggih mboten oleh apa-apa nang. Mboten oleh apa-apa. Sing jelas oleh Pak Idu. Nggih, nek andane rada telat ten di lono wong. Lah ngoten nggih. Dadi sesuk iki labu beduk rada telat dite dirasani, dilokno. Lan jajal po awakmu dadi. Nggih ta. Azan rada telat ngoten nggih mun dilokno dirasani. Nah niku cara rumuse niku ngoten. Dados wallad masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat kang nyukulake apa habbah sab'a sanabil pitung ulen-ulen fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Lha ngoten. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Lah wonten ganjaran niku sing bighairi hisab. Ngoten. Innama tuwaffawna sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tapi perlu di ngertosi nggih. Asabiru niku mboten sabar alal balak mawon. Sabar alat taat niku nggih. Mboten lho nggih. Sabar alat taat niku apa? Ya contone gampang mawon. Wayahe enak-enak jejeg kemul, ngrakut guling, krungu Allahu Akbar tangi sabar. Lho ngoten lho kan iku sabar alat taat. Jadi cara wong memahami sabar kan oleh blahit tok, mboten. Sabar ala ni'am. Sabar itu kan ada wonten sekawan apa enem niku. Sabar ala ni'am, oleh rezeki ngono. Kita weni rono rek, tak weni rono, ngene fukara masakin sabar. Sabar lho ngoten lho. Dadi napa ni? Atine niku lho. Kuat ngoten lho nggih. Niku sabar ngoten. Oh mboten sabar terus kok blai ngoten tok mawon mboten. Mboten. Ini termasuk sabar ala taat barang niku, sabar ala maasi barang niku tunggale. Nah, innama yuwaffasabiruna ajrahum biwairi. Nah, sing ngoten-ngoten niku ganjaran niku biwairi biwairi hisab. Ngoten lho nggih. Nggih, arep budal ngaji wabote pol sabar, sabar. Akhire nggih budal. Lho ngoten niku jenenge napa? Sabar ngoten niku, ngoten lho nggih. Duwe rezeki terus arepe di wenoh rono ngene pukoro masaken. Sabar, sabar. Lho ngoten niku nggih. As-sabru ala ni'am. Ngoten.
Pun. Dadi wonten sekawan insyaallah sabar. Nah niku terus kalbu innama yuafasabirun ajrahum bi ghairi ya jenengan tingali teng kitab tafsir napa niku mboten. Kata kok niku teng tafsir niku kula nate terus kula nate kula sampeyan niki. Sekawan. Mangke karomahe lho wonten karomahe kramate wong saben ing teng Al-Qur'an sedaya wonten. Innallaha ma'asabirin barane tunggale. Niku muncul keramat. Kramate. Kemuliaane wong sabar niku wis muncul niku. Ngoten. Pun nggih. Pun. Wa ma anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifu. Wama utawi perkara amfaku kang nafakuake sapa wong akeh sapa kaum min syai'in saking swiji-wiji fa huwa mongko utawi Allah iku yukhlifuhu bakal ganti sapa Allah ing ma amfaku. Dadi apa wae sing dinafakono sangka sesuatu nafakono seorang pasti bakal diganti kali Gusti Allah tergantung tiyange kendel apa mboten mboten. Lom ngeten ngaji ni kau ngeten lazime wong loman niku kendel. Mungkin ni boten kendel boten boten sakit. Lazime wong loman niku kendele nama kendele datang Allah. Terus artinya gondelane nang Allah niku temenan. Kula contoh nama awan ni. Kula contoh nama. Anak wong butuh duit 10,000. Paman ni sambat dan kula jenengan paman ni. Kebetulan kula jenengan ngesaki mek duit 10,000 to. Aku butuh. Nek butuh yo duit 10,000 kanggo kebutuhan ngene dan ngene. Lah nek wong sing kuat, wong sing kendel langsung dirogono sak. Iki gawa. Padahal mari niku mboten apa? Mboten duwe. Ayo. Sak-sak di malam iki ngene iki. Jadi mamane ana kanca tak sinten aku butuh butuh pira ya 10,000 padahal lho sak niku ana dhuwit 10,000 ya wis dirokone ngene nang kowe ana nggon kebutuhan lha niku jenenge wong tenan dene marine gak duwe pun mboten apa-apa ah engko lak digenti pangeran ngoten keyakinane niku ngoten ah engko lak digenti pangeran ya ngoten lho nggih tapi nek tiang mboten kendel butuh aku duit mek 10,000 tok aku dhewe ya butuh akhire sing dhisik aku dhewe ya butuh lho ngoten lho nggih kadang separuh apa 10,000 apa yo kok aku butuh ya ngoten iki nggih nah niku ngoten nah nek nggih ngoten niku lazime wong loman lho ngoten ning kene ana karep lazime wong loman niku kendel. Lho, ngaten kendel. Matur sik kendel iku oleh gondelan nang Gusti Allah niku kendel. Ngoten. Dadi wa ma anfaqu min syai'in fa huwa yukhlifu bakal diganti karo Allah. Pun niku pun jelas niku. Ah wonten e kula niku weling ngono. Ngendikane almarhum Pak Mutaki. Wong loman niku kaya wong mancing ngoten. Pakane niku titik gondole. Gondole apa gondole gedhe. Iku Pak Taki niku ngendi kaya ngoten. Pak Taki niku ngoten. Ah, bonus. Pun wawa jadalan nemu sapa kae Nabi rihan ing ambu thayyibatan kang wangi. Akala mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi. Lho, Kanjeng Nabi terus mantun niku nemu napa? Ambu kok ana ambu wangi ngene. Ambu wangi ngoten. Terus Kanjeng Nabi niku takon. Ya Rasulullah, hey Rasulullah. Ya Jibril, hey malaikat Jibril. Terus napa nggih? Ambu wangi niku pun biasa. Pun wedi. Mun aku kuburan ambu wangi wedi. Keplayu. Terus Kanjeng Nabi nemu ambu wangi niku pun ambu wangi. Ambu wangi sing wangi jelas sae lho masuk ambu wangi mboten sae. Cuma dibayang-bayangi lho. Lho boleh ambu wangi ning no kuburan ya. Akhire keplayu ngoten iki. Ma iku apa hadir raihatu utawi iki ambu. Ola dawuh sapa Jibril, hadi utawi iki raihah
iku raihatu masyitati binti Fir'auna ambu wangine wadon kang nyureni anak wadone Fir'aun. Iku raihatu masyitati binti Fir'auna iku ambu wangine wadon kang nyureni anak wadone Fir'aun. Jadi ngeten nggih, masyitah niku mboten jeneng. Masyitah niku asline mboten jeneng, jeneng asline. Tapi ngene kene mboten disebut jeneng asline mboten. Masyitah niku nek dimaknani wadon kang nyureni. Nggih, wadon kang nyureni. Lah wong jenenge anake raja ya sembarang di napa? Diladeni sampai rambute mawon ana sing nyureni. Lah ngoten ta? Anak wadone Firaun niku. Lah niku sing tukang nyureni anak wadone Firaun niku Masita. Lho ngoten lho nggih. Nggih, Bun. Iku Masita tu binti Firauna iku wadon kang nyureni anak wadone Firaun. Wa auladialan piro-piro anake Masitah. Lah ambu wangi niku sinten Jibril? Oh ambu wangi iku ta Masitah. Masitah ku lho sing nyureni rambute anake Firaun lan. Lan anak-anake Masitah lan anak-anake iku. Lah Masitah sing nyureni anak wadone Firaun iku. Nah, ceritane ya napa ceritane ngeten. Bainama ing dalem suci waktu hiya utawi Masitah iku tamsutu nyureni sapa Masitah binta Fir'auna ing anak ing rambute anak wadone Fir'un id sakoto mongko dadak lugur ceblok id sakoto mongko dadak lugur apa al-mushtu suri utawa jungkat utawa sisir kenging diwaca mushtu mashtu mishtu bitas bil musalasa musalasa telmim dadi mim ini ku nek diwaca telu apa namine apa al mushtu suri utawa sisir faqalat mungko ngucap sapa Masita bismillah ta isa Fir'aun nggih bismillahi kelawan nyebut asmane Allah tak isa rugi tuno sapa Fir'aun Fir'aun. Jadi kaya wong misui ngoten. Bismillah. Bareng lugur ceblok niku nyebut maca basmalah. Bismillah, tak isa Fir'aun. Lu anak wadone Fir'aun sing disureni krungu wonten niku terus lho. Sampe niku duwe pangeran saliyane bapakku ah. Ngoten lho nggih. Kok nyebutin apa bis? Bismillah. Ngono lho. Lah sampeyan niku duwe pangeran sakliyane bapakku ah. Iya. Pangerane bapakmu lan pangeranku iku Allah. Pangeranku lan pangerane bapakmu lan ya pangerane awakmu barangku ya Gusti Allah. Bapakmu kudu dudu pangeran. Lho cara gamane ngoten nggih. Lah jare anake Firaun, sampeyan tak kandhani bapakku piye? Kandhani enggak apa? Lho ngoten lho nggih. Kandhani. Akhirnya harus diceluk. Ngaten ceritane ring keseritane. Diceluk Masitah niku kali Firaun sak bojone. Bojone Masitah niku khazinu Firaun, tukang jagae Firaun. Terus mriki nggih napa satpam napa sing paling sing jaga ngaten niku. Lah Masitah niku enggak ada anak. Cilik-cilik ya, enggak ada anak cilik-cilik. Lah ngaten niku terus lapane diceluk Firaun nah dikongkon melu agamane Firaun mboten purun. Mboten purun. Akhire terus napa namine jare Firaun, "Mrene awakmu tak pateni sak keluargamu." Mboten. Jarene Masitah, "Nggih mboten napa-napa jenengan pateni kula, tapi kula njaluk setunggal mangke jenengan mateni kula jenengan dadekno sak kuburan." Mboten. Jare Firaun, "Yo, tak turuti apa yang njalukmu, awakmu wis tau ngladeni nanggonku kene." Tahu nyureni ya nyureni anakku bareng ya tak turuti akhirnya terus disiapno kendil ke wedi nah temeniku diurupno nah terus wonten sing masane diseni menyak wonten sing masane diseni banyu mantep
terus kon jegur siji-siji. Nah, begitu urutane ibune niku maju mundur ngoten. Jari anake sing cilik sing durung wayahe ngomong, ngomong. Bu, jegur Bu. Fa innaki alal haqqi. Jenengan niku netepi agama sing bener. Sampe jegur mawon. Lho ngoten lho, niku critane ngoten. Akhirnya terus ibune niku jegur. Harus mana? Harus niku terus begitu kan Nabi Isra, nah niku ambu wangi. Lho Jibril kok ambu wangi sapa? Oh, ambune sapa? Iku to ambune Masitoh wadon sing nyureni anak wadone Fir'aun. Mboten, Bun. Niki terus rada suwi niki. Leren apa terus? Pun nggih. Enggak ada wazifah mangke ya Mbak Pia mangke. Insyaallah bising terus akan malih pun Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan astagfirullah. Allah Rabbi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin. Hamdan yafi na'ama yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan tujina bi amjim lahwal wal afat wa taqdi lana bi jami'il hajat wa tutahhiruna bi min jami'is sayyiat wa tarfa'una bi ma'ana darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shighara wa li mashayikhina wa mashayikhina wa ustadina wa ustadina li abaina wa li ummatina wa jaddina wa jaddatina wa li man ahsana ilayna wa li man lahu haqqun alayna wa li jami'i al-muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma taqabbal minna siyamana wa salatana wa qiyamana wa qira'atana wa ruku'ana wa sujudana wa tasbihana wa tahmidana wa tamjidana wa tashahudana wa taslimana wa la tadil biya wujuhana ya ilal alamin wa ya khairan nasikhin birahmatika ya rahman rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Allah